Dek kaya wong mayang ning bliruk. Yo bengunga terus kono. Mau wis menawa mike nggone Yukarmi kok aja diadepi rono. Nah, ora bingung lho. Mike kenong kok aja diadepi rono, playback. Nyel aku. Kene iki ora krungu apa-apa mengumuk-umuk. Bah. Kelakon Sowanana Jati Padang ya, Mak. Wah. Tak arep-arep pirang-pirang dina kapan bisa ketemu sedulur-sedulur saka Jawa. Iya. Istilah iki nek ning kene ngarani kono ki Jawa, monggo jan iki kene iki ya sik ning Pulo Jawa. Mbuh nek do ngarani iki saka Jawa. Batinku ki apa kene iki wis ora Jawa. Seneng ya, Mang. Aku mangkat saka daleme Mbak Kitsi karo Mas Wakidi mau diterkerene. Dalane kok saya alit. Suwe-suwe saya peteng. Iki jane lar wayangan ki ning ngendi? Lah jenenge mau wis dikandhani nek eneng perkampungan kok sampean ki ora ning pinggir dalan. Aku kulino kok, Nduk, najan mau dingendikake karo penjane ketua panitia nek awake dhewe mung mayang nang departemen ya ora ngono. Wong nyatane aku ki mayang di segala lahan, ngisor pring ya kerep, pinggir kali ya gaene. Iya. Nek kene iki sik bawera kaya ngene iki nek ditanding karo kelas desa nggone dhewe kono ora amput-ampute ngene iki. Ora neng papan bawera karo peralatane gemebyar kaya ngene iki. Iya. Nek ning desa ki ya mung sederhana. Ning kali iki ana metropolitan, ana ibu kota ya pirantine mesti sarwa becik. Iya. Ya mung nek sound system kuwi nek desa ki pancen banter-banteran. Nek kutha niki ora pareng banter-banter. Iya. Ning desaku walah teko kidul sawah ngono ku wis krungu kok. Lho, dalange purba cah. Walah, lha kuwi nek wis limbukan lha kepiye? Angger wis irama kok ngidul iki ngono kuwi. Ora ngira, ora nyono tekan kene ketemu sedulur nok. Sapa? Mas Kina kuwi piyayi saka Ndanaraja. Oh, saka kono. Ndanaraja kota cedhak pasar kae. Alah, ndesit. Ijek ngidul adoh. Desa lekak iki. Ya wis ora adoh karo nggonku. Ya sak daerah ya, Mang. Kira-kira kuwi mbiyen ya dulur kono karo aku nek upama sejarah iki diurutke silsilahe no tak kira gathuk kok. Sebabe apa? Mbah-mbahku dalang biyen saka Sekar Ndanaraja. Oh, saka Sekar dadi kira-kira ya enek urute karo nggone Pak Kina kuwi. Nek aku kuwi wis turun ping 13. Tak kira udu anak dalang. Apa ngarah wong mayang ben bengi turut ngisor blencong kok anak gali. Ya mestine ya turun dalang to, Nok. Iya ya, Mak, iya. Wah, seneng banget mahargya 17 Agustus tahun 1945 ingkang wis 60 tahun kepungkurna Indonesia merdika. Iya. Tumraping warga masyarakat ing Jati Padang kene saben taun nganakake tasyakuran guyub rukun manunggaling para warga masyarakat, mbuh kuwi suku bangsane apa, mbuh saka ngendi asale, mbuh apa agamane, mbuh apa keyakinane,
ning padha cantut gumregut ngisi kamardikan lumantar pagelaran Ringgit Purwa sewengi muput ing bengi iki panjenengane para kadang-kadang sutresna lan pandemen wayang kulit sewengi muput padha nglumpuk ana ing halaman kene. Iya mak iya. Wah, dirgahayu Republik Indonesia ya nak. Iya, para warga nderek bungah lan muji syukur dene umuring negara wis 60 taun nyatane najan akeh bencana godha lan rencana ingkang matumpa-tumpa ning nyatane bisa diatasi lan lumaku kanthi becik ing dina iki negarane dhewe isih tetep ana jroning swasana kamardikan. Iya mak iya. Merga ngene ya nak, sejatine sing mimpin negara diwiwiti saka panjenengane Bung Karno sing memproklamirkan kemerdekaan Republik Indonesia 60 taun kepungkur. Ana sing ngarani yen to kuwi satriya piningit. Satriya piningit endi? Kabeh rak ya satriya piningit. Babakan satriya utawa pemimpin sing nglenggahi pusaraning peperintahaning Nuswantara wis akeh para pujangga ingkang paring panjangka kayata Jayabaya, Raden Ngabehi Ranggawarsita, pujangga Kraton Surakarta Hadiningrat. Nek manut penjangkane Raden Ngabehi Ranggawarsita, ana 7 satriya kang bakal jumeneng nata kanthi sanepan. 1 Satriya Kinunjara Murwa Kuncara. Kuwi sing angka 1. Sing angka 2 Satriya Mukti Wibawa Kesandung Kesampar. Sing angka 3 Satriya Jinumput Sumela Atur. Sing kaping 4 Satriya Lelana Tan Tapa Ngrame. Sing angka 5 Satriya Piningit Hamong Tuwuh. Sing angka 6 Satriya Boyong Pambukaning Gapura. Sing kaping 7 Satriya Pinandita Simian Mahyu. Ngono. Lah nek dijumbuhake karo sing wis ngastana ing republik iki piye mak? 1 Satriya Kinunjara. Mbok menawa trep karo panjenengane Suwargi Bung Karno, ya sang proklamator, presiden ingkang sepisanan wiwit jaman Londo berjuang kanggo kamardikan lan wutuhing Nuswantara tansah mlebu metu kunjara. Malah-malah arep sedane wae dikunjara, diasingake ana ing Istana Bogor adoh karo para putra wayah. Murwa Kuncara nanging senadyan tansah mlebu metu kunjara ning asmane tetep Kuncara nganti seprene, ora bakal dilalekake karo kawula Nuswantara apa dene wong sak jagat iki. Kuwi nek Satriya Kinunjara ki Bung Karno. Banjur nek Satriya Mukti Wibawa Kesandung Kesampar. Jumbuh kahanan kang gumelar Satriya Mukti Wibawa kuwi ora liya panjenengane Bapak Haji Muhammad Soeharto, Presiden Republik Indonesia ingkang kaping pindho ingkang asta presiden 32 taun. Ngono mak. Ora mokal menawa Mukti Wibawa, nanging Mukti Wibawane nganggo perlambang Kesandung Kesampar. Kalenggane dilengser dening rakyat amarga KKN nganti seprene urung rampung. Ngono mak ngono. Kuwi sing arep ngurus sapa? Iya. Banjur sing kaping 3 Satriya Jinumput Sumela Atur gegandingan Pak Harto dilengserake mula wakil presiden wektu semono Insinyur Baharudin Yusuf Habibi BJ Habibi nglenggahi dadi presiden nerusake nyelani nganti pungkasaning masa kerjane. Mula jenenge Satriya dijumput, tegene dadine presiden nalika semono mung dijumput karo Pak Harto. Iya. Banjur Satriya Lelana Tapa Ngrame. Lelana Tapa Ngrame. Lelana Tapa Ngrame Purna BJ Habibie nggone ngasta dadi presiden kaping 3 tumuli Bapak Kiai Haji Abdurrahman Wahid utawa Gus Dur dipilih dening MPR. Lelana tegese demen lelungan, Gus Dur kuwi seneng lunga. Coba nalika ngasta dadi presiden nang negara ngendi wae wis. Nggone ngasta pemerintahan cekak wiwit taun 1999 nganti 2001. Merga anane rame-rame ontran-ontran karo DPR. Ngono. Banjur Satriya Piningit Hamong Tuwuh kanthi lengsere Gus Dur kelenggane diterusake Bu Mega lewat sidang istimewa MPR.
panjenengane mujudake pemimpin ingkang terasing lan disingkirake dipinggirake tanpa dinyono-nyono kanthi perbawa karismatike keturunan panjenengan Bung Karno kapilih dadi presiden kang angka 5. Senajan to jaman Orde Baru panjenengan disingkirake dipingit jaman pemilihan presiden tahun 99 nalika semono kuwi merga gandeng uga disengkuyung karismatike Bung Karno ingkang tetep kuncara nganti teka jaman kuwi Bu Mega minangka tuwuhe keturunane kapilih dadi presiden sing angka 5 kuwi jenenge Hamong Tuwuh tukulane Bung Karno ngono. Lah nek sing angka 6 Satriya Boyong Pambukaning Gapura nganti temekaning urutan satriya kang kaping 5 mau tak kandhake ngarep kaya-kaya ramalan jangkane Raden Ngabiranga Warsita jumbuh karo kahanan sing wis kelakon. Kepiye mungguh Satriya Boyong Pambukaning Gapura iki mengko apa jumbuh temenan karo panjenengane Bapak Susilo Bambang Yudhoyono ngono. Diboyong saka Pacitan yang istana. Iya. Mboyong negara Republik Indonesia tumuju marang kemajuan muga-muga bisa ya, Nduk. Iya. Mula jumbuhanane kamardikan ingkang wis umur 60 taun iki ayo awake dhewe cantut gumedhut talimanda lan uga ngisi kamardikan kanthi bab-bab kang becik piguna tumraping masyarakat kabeh. Iya. Seneng banget mula bengi iki sowan ana ning Jati Padang kene. Dasare kangen-kangenan karo kanca-kanca paguyuban karawitan ingkang disepuhi dening panjenengane Bapak Sukina. Paguyuban karawitane apa kuwi kok tabuhane kok apik men. Karawitan Laras Madu. Karawitan Laras Madu. Ketuane Bapak Sukina. Suki luweh Kina ki lawas. Keluwihane seneng marang barang kuno, barang lawas. Mula ngopeni bangsa krawitan. Ngono kuwi nduk senengane. Iya. Dak. Nek sindene ora diopeni. Iki gamelan paringan karo wayange diampili karo kagungane suwargi pepundhenku Bapak Kamsu Redi Wiguna saka Sanggar Redi Waluya. Ya. Sing nabuh kok jenenge saiki kok Laras Madu, rumangsaku ndek bengi kaya udu. Wonge tek mirip. Jan yoga bunglon tenan iki. Angger ganti klambi ngalih jeneng. Ya mung sebagian kuwi, Mak. Sing gondrong blangkone bathik ki kok ya ijik. So, nek nabuh ngede kuwi lho. Wong nabuh sing demung kuwi lho, Nduk. Oh, sing ngede kuwi lho. Lah iya ya Mak wong kok wong nek ngide ngono ku nek nguyuh piye? Le nyekel apa ora kekuk? Nek kulino ya ora. Dirok. Wah, sindene akeh tenan nek bengi iki. Ji 2 3 4 5 6 7 8 lanang. Endi kae bathikan. Gawa sinden kae. Neng. Kotake cendik. Jejaket mau kok piyak-piyak kecendheken iki. Ayo seneng-seneng, Mak. Dasare ditenggani karo para sepuh pini sepuh. Benane Bapak Lurah mang wis medhar sabda najan ta ora mudeng babagan wayang kulit ning ya tetep ngrawuhi nduk ya kaya ngono abote dadi pamong. Iya. Kudu bisa nyakup sekabehing budaya sing urip ana wewengkon kene. Wis pokoke kancane guyu melu. Barang dia anu, itu apa itu? Wah nyenengke.
Bapak ketua panitiane ya le pidato do lancar-lancar. Gek nglestarekke kejawene wah seragam. Lalu beskap risan ngabeh. Nyewa. Piyayang wis lenggahno Jakarta rumahsaku kok oke-oke mesti sukses ya gumun aku. Daleme apik, mobile halus. Iya, mesti ngono kuwi. Kaya awake dhewe iki melu-melu duwe gubuk ning Jakarta ngono piye ya, Mak? Aku tak kon goleke Bambang ning pinggiran. Jangan adikku ki omah kok ning Jaban Jagat. Apa nek mangkat kerja nyang kota ngono kok ora enteke bensin karo gajine iki dienggo tuku bahan bakar apa cucuk ngono. Ane ora masalah wong eselon. Iki sing menang jenenge Bor. Kaploke nyekel panguwasa kuwi lali Jawa. Iya, Mak, iya. Nek mara nyang Solo ya biuk. Anak-anak iki cekeli kabeh. Pulpen. Iya. Gulingane kene iki wayangan aku ya sok ora tau iso sowan mrene mbok ya. Nek wayangan kadang-kadang sok kidul iki ya mbok pas aku ning kene dadi tak melu ndelok. Iya. Nyanyi kidul ki ngatasé piyayi-piyayi tiwul. Piyayi-piyayi gaplek, piyayi-piyayi bengok. Ning glondok nek nyambut gawe tegen mugen. Iya, teteken tekun mula tekan. Oke sukses. Iya. Mau ngatasi sak tiwul bareng ya iso dadi presiden, iso dadi menteri. Iya, iso dadi wali kota, bupati. Iya. Ya syukur. Aja nyepelekke sego tiwul. Tiwul kuwi nek weton Wonogiri ngidul ngangeni lho, Mak. Anggere esuk-esuk ngono kae sing kira-kira rada pro. Terus engko nek arep mangan dadak diuyek sik. Ora. Terus karo cempeh bengok. Ngarani kok cempeh. Isine bengok kuwi lho digodhog terus dikum ning kali ngono wis pirang dina dintas kuwi dipangan wis enak kuwi ora mendemi. Ngono. Ini ya kuwi nek mangan aja cedhak balita ngono nek bayine melu ngemplok engko nek metu jek utuh. Demben iki tau ngono kuwi ya. Ditoki jek utuh ni diluroni karo nggoke dimploki. Ngawur. Seneng aku. Sindene iki Oke. Iki nek sing kono-kono aku kok bendina petuk sing klambi-klambi oranye rono ki aku wis rada muak. Ngawur. Wis jeleh bendina petuk. Sing kene dhewe iki lho. Oh. Sinden kok ketoke kok gawat. Geng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu, Mbak Limbo. Nggih, asmanipun sinten? Kula niku bingung lho ngerti takoni asmane kula, Mak. Napa? Nggih, bingung. Lho, disune keterangan asmane kok bingung? Nggih, nepangaken Mbak Limbo. Jeneng kula asli saking Banjarnegara nggon dawet cendol mriku. Nini Wainten. Oh, Nini wae. Nek ndelok ngrungokke ngendikane kaya ngono iki genan nek Piyayi Banyumasan. Nggih. Ning ketara nduk ngarani kowe limbuk. Pamane ngarani ya Petruk. Limbuk. Mboten Petruk. Petruk. Mbak Nini sinten? Nini.
Nini Wainten asli Banyumas Banjarnegara. Oh iya Nini. Ya kayak kowe mbak kayone. Ya kayak kowe lah. Daerah Purbalingga tesih mandan dulure Sumanto Mas. Nek ngono kowe seneng daging. Nggih seneng daging ning kula mboten seneng sing daging mati haram. Oh, daging urip. Ya penake nek urip kuwi kok. Matine nggo abrak apa? Jan wah, Mbak Kayune. Kula. Ah, inyonge tetepungan karo Mbak Kayune ki ya. Nggih, kula be seneng kok angger tetepungan, angger kenal karo sampean. Kenal karo sampean aku ya seneng. Inyonge tau mayang ning Purbalingga ning kanasi obor-obor congor. Obor-obor congor ya udut. Ngene ngarani udut ya obor-obor congor. Mbak Kayune. Kula. Iya, Mbak Kayune sih ditimplik malah ngepir. Ngepir liwingi-wingi nek saniki pun mboten patiya ngepir, Mas. Pun mandan karatan. Niku nek nggon nika lho Tegal Margasari niku ditimplik malah ngepir kono ngono. Artine napa sampean gak mudeng sih? Ditimplik malah ngepir ki disusul kok malah ndokar. Mbak Kayune ditimplik malah ngepir ki ndokar. Ya kayak kowe lah Mbak Kayune. Selamuli sih ndoboli. Ndoboli yo bayi. Iki nek wong Banyumas dari ndoboli. Aru lah, nek nggen kula ta mboten wis niku. Napa? Yang bayi iki. Ojo cengenges. Lah wong kula nggih oleh arep ngomong kados niku nggih dadi riku. Riku pekewu. Nggih. Waduh, ndoi tepe. Nggih wong niki ana penglarisan nyilidep kebo. Ya Mbak Kayune ndek wingi le masang kualik. Marep medun kaya Bathara Gana. Niki malah ayu dewek sinden sing paling ayu dewek kena candrane kados Betari Durga kok abang. Betari Durga kok klawu. Aku tahu urun Mbak Ayu iki ndek ben pas nyinden ning lapangan ngendi lho. Wis pupuran putih lan delalah udan. Lah wong nek kula niku dadi sinden ora tau saba omah kok, Pak. Lho senengku ngene nek karo sinden Banyumas cerewete lho. Sinden kok wis ngwetek. Mbak Kayune. Kula 17 Agustus niku kula ora tau saba omah. Ya sabang ndi kuburan? Lapangan, Mas. Oh, lapangan. Nggih. Ya doyan uang sih. Uang mentah. Wong kula napa? Bal-balan mawon kula sindeni. Oh, bal-balan sindeni. Nggih. Ya kaya bal-balan. Anak gamelan di truk nih disindeni. Mbak Kayune. Kula piye kabare? Sae. Banyumas. Nggih. Wayang urip Kabeh karo dalang-dalange sindene urip kabeh. Sinden mati ya ora teyang nembang lah. Ora teyang iki. Ora teyang ora iso. Tak kira reget arit kae. Kae nayeng. Ora teyang. Wah. Sindene Banyumas kaya kiye apik suarane sing nabu kelas B ora tayeng. Ari suarane ta mboten apik ning lumangya nimbang mboten nonton liyane ngoten. Oh, ora ono liyane nggih. Pak Kayune. Kula nembang ya kaya kiye. Nggih, angger sing kula tayang insyaallah, Mas. Nek ngono sesuk ongkose ya insyaallah. Angger ongkos ta ora janjian niku, ora nggone insyaallah. Lah kuwi. Angger ongkos kula disit. Ya apa? Didisi tenang. Oh, didisi. Ya, Pak Kayune nembang. Ya, ala Banyumas ya. Boleh toh? Nembang napa? Ya, sing Banyumas mesti bisa. Dibawani mboten, Mas? Bawani. Anu Merica kecut singgat toya
seneng kowe lho. Cengkok iki aneh ngono lho. Nun sewu lah wong ana mung-mungan nggih sagete mung kados niki tok, liyane mboten saged blas. Ya blas. Ora mangan ya ora teyeng. Angger mangan tak kula pancen paling akeh dhewek. Oh, gugung buaye. Sinden drembono. Cengkoke apik. Apa itu? Asem kecut apa mau? Merica kecut, Oh, Mas. merica kecut. Nggih. Terus apa terus e? Saunine wong bagus ngreget nati. Dadi sing gregetke iki kur sing bagus. Nek elek sing ala njleh kok. Kowe kuwi jlehi. Kula njleh sing ngrejekeni. Wong rejekane apa? Kena ora nyana-nyana dadi nonton langsung kali dalang sing bagus dhewek. Niki nun sewu jujul napa mboten kula mboten. Ini ora jujul, ini uang kebagusan. Enek uang kebagusan yo. Uang kebagusan kok 20.000 tuli janji ji. Ora cerewet. 20.000 sepeleke mangsane. Lho. Dan duit gur medeni tok ditokena terus dikantongi maning. Ya, iya. Ora suwe-suwe ora. Ya padha ijone Dek, Dek. Ya. Ora plerak-plerok ke. Gagah-gagah ganteng-ganteng kok duwe jujur. Cerewet ora. Masa gawa duit ewonan, ngomong ngamen ketone nang anu terminal. Ayo. Saunine. Mbak Kayune. Kuda. Aja nyepelek nih duit 1000. Duit 1000 rika kena nggo nguyuh nang terminal. Nguyuh sepisan 1000 ning terminal. Aku mbiyen tek 9.000 anyang-anyangan. Niku anggar nguyuh nang terminal 1000 anu sing jaga goblok ora ngerti dalang laris. Anggar kula sing jaga ya ora tarik 1000. Lah masalah wong wedok anyang-anyangan. Sepisan melangkah ya 20.000 kok bebah temen. Iki cerewet tenan wong iki wis ora ming 20.000 lho duit iki. Wah, aku ki opo to? Yo. Nah, dadi kukut. Gerah. Bulan loro. Saunine. Wong bagus ngret. Ketna hati. Ya. Seneng aku. Ngene iki mathuke wis ora mulih nyang Jawa enduk. Nang kene petuk sinden tetet wet wis. Wis seneng aku. Rumangsaku kok kaya mayang ning dunia lain. Nek petuk wong ngantik. Ujarku sinden main-main kok malah tepadakna betet ujarku. Rasa tak perkosa lho kowe engko. Wong kula ora usah diperkosa be mapan. Dang ora samuli. Mapan lho atas. Sinden kok ngwetek. Non sewu Mas, lha wong aji dimungsi ngetek beteng mrika kula ora li pasaran teng Ciputat. Omahe pundi sampean Jakarta? Ciputat, Mas. Oh, Ciputat. Ya ampun, nggih. Cedak ngene sinden Yanti itu. Tebe. Waduh. Ning kula asli ucul-uculan saking Cipinang. Oh, Cipinang. Lah kok ndek ben kula petuk teng Dramat Tunggak. Ora. Ojo. Guyan ya, guyan ya. Teng mrika li kula gur ngontrol. Ngontrol. Lah kira-kira lebone apa ora sesuai? Lah wong kula niki preman mrika kok ndarani sembarangan. Lah ya Iman Suping ini ya cacak iki. Kelambi cekak. Nah, iki cocok. Ora ketang dadi. Satu. Apik suarane. Terus iki. Ditakoni apa ora?
Mangke tiwas-tiwas diterusna ditakoni klambi cekak apa jenenge kutang, Mas. Nggih, Bu. Ditakoni apa ya sakarepe cangkemku to. Dalang kok diatur. Niki ajeng ditakoni malih napa mboten? Wes ora cerewet. Ora guneman. Iku ndak oke guneman karo ngerti kaya iki wis. Wes nyong oleh dandan awit mau jam 4 malah mung dialing-alingi gunung tok nang kene ora disawang lah. Ora. Nyawang apa dadak lho ketok. Ramas. Kok dadak di Allah. Lah niku sing jenenge cengkok ngombak belet. Enek kowe, coba. Cengkok kok ngombak belet tinggi. Lah kuwi anggar ngombak banyu li kaya Mbak niki sing sebelah kula kemlinting kepenak. Lah niki ngombak belet nggih abot. Ngombak belet. Aku Ora usah nulah-nulih aku ndang terus. Ora nek nulih rene iki terus tak saestu lho Pak dosen kula niku wedi nek salah. Pak sinten sih? Lah kok wedi nek salah kowe apa kowe iki tau bener? Oke. Wong salah terus ket mau kok wedi. Kaya wong ning sawah ngono ya wis. Aku kemang bekti. Ndledek ngono piye iki? Niki jenenge cengkok ngeli manut mawon tuli dadi kepenak lah. Manut men penak, Nduk. Penak wis manut wae wis. Wis saiki wis tak jarke pola sak bodongmu wis. Wis kon manut. Wayu. Aku ngatasi wong Banyumas. Kudu kalah ning anu Banyumase kan anu ndlek-dek niku mboten ngerti. Oh, ndledek iki ora ngerti. Banyu kuwi lho kaya melek kan ngger kekentelen ning sokke kuwi iso ngesur nang lu ndledek. Wis padha cengkokmu mau ya ngono. Ngono kuwi ndledek kuwi. Mundak dadi ke lara nek nang daerah Banyumas ya klebune rodok terkenal iki. Dek Gurodok. Aku suka dadi randha. Loh. Ya suka ora? Jane ta dereng pati siap ning wong kepeksa. Ya kepeksa. Selawase. Aja mbok salakne. Ndang. Randane nono. Ora nginang, ora ngemut. Wah. Ora nginange dilirihke bareng ora ngemut seru. Jane kula ora nginang ora ngemut anger diwehi rokok ya gelem mudut ning ora ana sing aweh. Kan Mbah, kan. Kek ana rokok kuwi. Bolane udut to ki mau ya ampun, ya ampun. Kek ana rokok dah kek ana. Ndelok karo udut, ndelok kek ana, Mbak. Aku tak role rokok kaya apa terus. Ndale jedar-jedir. Ya. Disumetke ya, sumetke. Iki buka sik ngono, buka sithik jos. Angger kono tut aku lek ora janjian. Ora wis mature angger wau. Iki enek berkahe ora cerewet iki. Ndang ditampani diudut. Tak ndelok kaya apa udut. Waduh ayune. Waduh. Metu dirong darat.
meneh diselani. Kula jane waune niku nyuwune ana 3 bungkus dadi kula mangke bar nyindak saking mriki dadi bakul rokok kes niku. Ora njero udut wong udut kok dipaksa jiji. Lho. Wong wedok kuwi nek udut biasane nek ora dipaksa sik angel. Ndang, dinten ndelok tak wong wedok iso metu ngirung bareng. Delok pisan kas. Diomongi tok dikongkon. Delok ndang. Anu ning muni sik randane nunut. Terus subhanallah angel-angele wong golet receh masyaallah. Nganti kaya apa? Wis ora cawet. Randane nunut ngono sik. Randane. Jos. Sejege urip nyang nembe tau menu dalang kiyen ning malah kon gemblung sisa ning. Aku ya seneng anggere entuk mungsuh kok ngene iki aku jan urip tenan. Yes. Padahal kula yakin saking Banyumas teh si madan waras. Lah aku luwe waras meneh iki pokok aku sesuk ora diopahi ra masalah. Senajan ucul-uculan Kang Magelang ning jane gen kena didandani mandang melu ngene tambung esuk. Tambah rusak. Ngalah nemen. Ora nunut sing dadi dalang nyong ora sidak. Oh nunut aku tak kuwepro. Wong kene iki ora ndek apa-apa mbok nunuti. Sebel. Melu sepisan be diremuk-remuk kaya kiye malah jijik. Ya luwe-luwe nek ning Banyumas kaya ning Kemangkon Purbalingga. Teng mrika kula teh si Deman lho, lagi encokan kon derep dewek. Ora sik ning deng lapangane eneng Mbak Yune. Ning Kemangkon kae. Ora eneng ya. Aku lali kok rupane kok. Rupane kaya apa. Ora sidak nunut sing dadi dalang. Nunut asing. Bukan bukan. Lah iki jeneng. Halus. Mbak. Ada kemajuan. Pripun le ora keploki kendal wis nyinden lagi rekas-rekas malah kon udut barang to ya Allah. Angger tupak purba sing perintali nyebebe. Lah kowe rene iki nyindeni apa? Nyindeni bal-balan pun nyindeni Lah iki wayang. wong aku lho sedina mau nyindeni bal-balan mbek. Dadi penjaga gawang bola-bali klebon, Mbak kok. Lah bola-bali klebon kok yo ngomplong ae. Mbok yo usaha piye to piye men ra klebon. Wong genawe nyedaki gawang kok malah nyonyo. Ning yakin sumpah kula mboten nglebokna dhewek mboten, anu dileboni. Wis ngono kok ora nglebokno dhewek. Lebono dhewek karemu arep untel-untel karemu gagas aku. Pinter ngagung nunut asing pinter ngagung. Malah dadi rondo ngangsu iki piye to? Rondo nunut kok dadi rondo ngangsu iki piye wae? Mboten apa-apa lho wong kula niku ditimbali ora kon latihan disit ya biasa ndeleg-deg. Lah wis ora usah di nglebokke dhewe kok dadak latihan. Niki wau mesti perkara nglebokna dadi pada ndeleg-deg kabeh. Lah ngerti ndeleg-deg kok dilebokno. Wong biasane kendange ya reme pakem-pakem ya dilalen nyong sing ngowor lah. Ngowor iki apa? Ngowor iki apa? Kowe aja cengengesan lho, aku ora ngerti tenan aku ki wong kidulan. Ngowor iki apa? Salah nggih ndeleg-deg niku pada bae ngowor. Oh, ngowor ya ampun. Gusti Allah, layak sing ngegong wit mau ngowor. Nek kali temrata bladene nyong sing dipilih niku sing tukang ngegong. Aku ngomong omong iso ngono ki jane bentuke ilat iki piye yo. Niki lho Mas. Oh, cawang. Ilat kok cawang.
layane ngomong nek jan iso kaya mprit gantil ngono piye. Terus terang mawon ki jane kula saestu anggere nang sebelah mriki izin yakin. Lah kula disoting mengko mrongos dhewekan. Lah isine kok apa perkara mrongos? Lah nggih. Lah wong sing isin ki malah aku kok. Aku ki mayang ning Jakarta pisan ning Jati Padang iki ndelalah kok pethuk kaya ngene iki lho aku. Wisin ngewuh aku. Ampun kaya niku Mas, mangke temenan angger pindho teng mriki sampean goleti. Oh, ping pindho pethuk kowe. Meteng. Dan pengegonge grogi. Lah ora grogi. Ora ngegong kae ora grogi ngawur. Kula milih pengegonge napa Mas? Sebabe niku tabuhe gedhe. Nyong demen senajan batangane cilik ning tabuhe gedhe. Lha tabuhe gedhe mbendol kok ora iso dilebokke piye. Sepisan nabung niku jan mak guleng seminggu kerasa bae. Seminggu. Alah. Jabang bayi buronan apa iki? Lah wong lagi mingkem kok ya sing ngangkat kok ya pas kuwi. Jan iki wong kepiye? Aku kene dirasani kok ora ngawaki ngono. Nun sewu nggih Mas. Kaya ngono kok jare anggun. Ila penyanyi Banyumas niku karepe apa-apa sing cepet. Apa-apa cepetan. Napa-napa kepengin sing rampung cepet. Kok dicecek? Lah mbokan kobaran kok nyung tumis sing dumah wae. Yo men ngobong kowe kuwi kok. Ya wis pateni. Eman-eman Mas, kula angger nganti obong. Si berguna kowe sita yang ngliwet karo ngombahi nang omah. Ya ora apa-apa sih, ora apa-apa. Mbak Kayune disawang saka kaduan ya, kaya Kris Dayanti. Nek dicedhaki kaya Krismon. Apik, yo. Randane. Sepisan malih nggih, Mas. Lho pun 10 karemu kok. Mungkin ya ora nek wong batesi. Wong iki wayangan iki ora nganggo lakon ora masalah nek wis ngene iki wis. Angger petok wong antik ngene iki wis ngilangke sanggit iki. Nyong dadi nyong nang kene diarani barangan uga meyen. Wong ngendi kena barang antik, Jeh. Perjaka sing enteng ki nama lumah patu-patu sing mingar-mingar terpepesan lander gerung-gunder mampu seger enan nomor HP pinten Mbak Yu? 081 larang lho Mas wong 21.000 nggo kuroli 3 nomor.
Nggih. Lah kowe karek nengkrang apa babi? Daleme pundi Ciputat nomor telepon? Nomor telepon 746. Oh, 746 34. Catet, Cak. Pokoke engko anggere entuk jam ning Jakarta, wah teko awas. 934. Iya. Wong kuliah sih gampang wong dicolek tok be mangkat dhewek. Oh iya. Numpak baje. Sinden kok numpak. Sinden dijawil ngintil kok mboten susah kuwatir. Sinden dijawil ngintil. Ya, ning omongane lho sing gumun Mbak Kitsi iki. Dadi wong Indonesia iki kok aneh-aneh ngono ya. Monggo nek wong Amerika kono wong sak negara lak padha. Basa Inggris kabeh, sok agamane ya padha, budayane padha. Ning wong kene iki lho, mung sak Jawa Tengah lho kok ning pirang-pirang. Oh alah. Banyumas ki wis beda karo Yojo, Yojo ki krawitane wis beda karo Solo. Aneh antik pancen Indonesia iki. Mula Mbak Kitsi kerasan ning Indonesia mergo wong-wonge karo budayane sing macem-macem kuwi. Iya. Nah, Mbak Kitsi aku ngaturake panuwun. Iki melu nyengkuyung 17-an iki, Wok. Iya. Mbak Kitsi mimisen. Sapa mau asmane terus ora hafal. Mbak Kitsi bebelen. Mid-season. Oh, Emerson. Iya, mimisen. Ya. Wah, Mbak Kayune. Mengko yen gara-gara maning ya. Maning. Seniki pun riyen nggih ampun diomprokna anu cilik mengko gelis bodol jebol. Ngawur. Wong kaya gereh ngono kok suarane. Anu dandanane enggal niki lim-limane urung trep kon ngasorin nggih Mas. Ya nganggo alteko ben rada kuat. Sinden kok dilem. Nah kekno kesi kuwi. Kuwi sebelahmu kuwi jenenge Mbak cek sing kenceng, Mbak. Gur ngelungke meke kok ya diperkarake. Ngono. Wong kok ya kreatife kok ngono lho. Oh, anggere diguyuhi kaya ora ngawaki lho. Iyalah. Ya umate ngalah kok ya genep men. Lho, ora ngawaki to lho. Kula anu bingung jenengan ngendikan apa nyong ora ngerti blas. Ah. Bingung ya aja kantuk. Kesi. Dalem, Pak. Nah, piye kowe komentaro saiki komentaro wis. Panjen luar biasa, Pak. Dalu menika niki patine Pak Dalang niki. Nek mati. Kalah pokoke kali sini. Ora iso. Aku gena iso nguripke kene kok. Tengil-tengil. Lho mbak-mbak jagungan karo sinden iki enek ngelmune lho kayak angel lho masamu. Nggih, Pak, nggih. Oh, mbok kono cerewet ora diimbangi cerewet mudyar. Aku seneng nek petuk sinden cerewet ngene iki. Ya yo. Oh. Kurang awaki. Lah wong ngerti-ngerti mriki dereng siap nun sewu wis mandan tua kula dadi angel. Oh nek saya tua saya angel. Ning ra apa-apa nuwun sewu kagungane waja lak arang iki ketara boros. Padha karo aku. Wong anggere untune arang mesti boros. Iso golek ning ora iso simpen. Angger candrane tang Banyumas niku nyakotan. Lah nyokot nek padha arange terus piye? Ora otak-atik. Bukan basa-basi. Kesi. Dalem, Pak. Anda harus meniru seperti Mbak ini. Oh, mboten saged kula, Pak. Mboten saged. Ya, sinau ora mung cara Jawa tok, ning cara Banyumas ya kudu di. Nggih. Iya anu. Nek ora mung suarane, ora mung cengkoke, tapi juga itu penampilannya lho sing sok lho karo mijeti sikil barang itu. Kober-kobere iki lho. Lah aku ndek meni mayang ning Banjarnegara mungkin iki lagi wayang debat gayenge Raja Mak tinggal maca koran. Gumun tenane sinden Banyumas. Iya. Kesi. Dalem. Nah iki di melu musikmu Galigo ning Amerika bareng kuwi apik iki kae.
Dadi sing ditokke kok aja mung saka Dayak, saka Irian, saka anu iki kok Banyumas iki mbok melokke Galigo apik kuwi. Ya. Nggih, Pak. Ya saiki tandingono karo lagumu Galigo. Iya. Sing kuwi lho, sing lagune wong Sulawesi kuwi. Oh, sing membangkitkan mayat niku to, Pak. Oh, lagu membangkitkan mayat. Ya piye unine piye lagune wong Dayak, kok wong Bugis. Nah. Jana daliku balata sareta jana tengkuku palena palemba koseng nataku niku palena taena mana anande ku pale iya tong memang enenge ku pale tanua sengmo enenge. Oh, yeah. Yeah. Diguyu kowe, Kek. Pancen bae niku manusia antik tenan, Pak. Kuwakel Kek guyu awakmu. Kok Kula nggih guyu dhek niku nggih antik tenan. Kula guyu dhek nggih kemekelan sampe nangis kula. nek ngono kowe karo kuwi padha antike taleni dadi sitok. Oka. Taleni dadi sitok. Ayo, Nduk, nembang, Nduk. Kek. Bang. Kuwi mau nak lagu Sulawesi membangkitkan mayat. Nggih. Saiki nembang Jawa genti. Mbake men guyu kekel neh. Nek mijeti sikile mbok wis ngono. Oh, wis syaratan kowe ora kena diowahi kowe. Nah. Nembang ya, Kek. Iki Nggih, Pak. enek sing kepareng mundhut lagon wah enek tindhe barang iki. Weh. Sugeng pinanggih ucange kula nyuwun caping gunung dibawani dijenglengke. Katur sedaya paguyuban K3P Sejabotabek sutresnaning budaya sedaya se-Indonesia. Wah, tekan se-Indonesia. Saking kula penggemar tetap Putra Wonogiri sukses Mas Sunarno. Ayo, Kek. Oh, lo. Ning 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 nong ning nong ning. Enek tindhe, guys. Ben nang kene sik. Nggih. Apik, janjos nan suarane Kesi ya. Cucuk nek nggawa Kesi iki. Yen memajang among karo janer kuning janer kuning janer kuning. Angger diantan-antani ngono bareng. Yo, yo. Kluthikmu sapa iku? Oh, sing kelas sing. Bewe ora. Tuh. Si Kasi. Dalem, Pak, dalem. Lek maring iki lho tindhe iki. Ngerti ra? Ngertos, Pak. Pak, tapi ngoten niku napa nggih panjenengan nggih tekan ajeng maringke arta niku teng kula, Pak. Lho, lah ora tekan. Maksud kula niku napa nggih ikhlas ngoten lho, Pak. Lho lah sing ngomong aku arep menehi iki sapa? Sing kandha iki lho sapa? Aku mung enek tindhihe, Kek. Ngono. Aku apa arep tak keke kowe ngono? Musane iki arep tak nggo lebon. Long
cangkilan. Pak Dalam. Apa? Dalam badhe taklet kalih panjenengan, Pak. Apa? Pak, Apa? seandainya panjenengan niku diwenehi pesinden kaya Mbak ngeten niki nggih, purun, Pak? Wala cocok. Cocok nih pokoknya anggar disangoni ra gelem lho. Nek disangoni gelem nampa, sama sekali aku enggak suka. Enggak suka aku. Lho, Mbak Saka Purbalingga ikut saya enggak masalah. Selama dalam batas-batas perekonomian. Gue kayak kaget. Ya apa? Ket mau gur kukur bae iki, guys. Anu, Pak, wong niku Mbak niku ayu-ayu ternyata sikile korengen, Pak. Semuten sanes korengen diyakin bersih. Loh, kok bersih. Jare ditanggung halal ya. Alah bersih apa ngawon niliki iki wong nuwun sewu ya garis nggon kentol ki enek jamure kuping. Pangapurane ya Allah, napa perlu bukti? Ora moh. Lah misi-misi nang ora dibuktekna wong anu wong sepirang-pirang kok ndarani nyongkorangan temenan perlu bukti apa, Pak? Lah nek awakmu mentolo monggo. Berarti nek mentolo Anda itu bukan orang Indonesia. Ndak apa-apa, memang saya kepengen jadi orang Amerika ya, Mbak. Loh, wong Amerika malah rapet deloken Mbak Keci kuwi. Rapet nek nyandang penganggo. Lah, kula nun sewu ditamatke, kula sing bolong pundi, Pak? Loh. Sing bolong di kuping, irung, cangkem bolong. Oh iya. Oh iya, piye maksudnya napa? Karo nek sing bolong liyane, lah aku kan ora tau roh upama aku roh Kanjeng. Piye? Sing rapet wong Banyumas kudu rapet. Aja dikeki miksi, tuman. Mateni wong iki kang mbok kei mik. Engko malah mateni lampune engko. Sinden ki angsare ora apik. Angsar yo. Nyatane mau anggere anu kene sing muni kene lampune mati kok. Amen. Kon anu pariane jare Mbak Kayune Banyumas apa bisa? Nane nano. Kula anggar pari kancok madan kasar mangke domai ngewong lho saestu. Ora masalah sing diarep-arep ya kuwi apa? Nyanyi. Dina semua tuku lengah Mas. Wis lumah ditinggal lunga. Ya tinggal lunga wong kaya kowe. Mbak Kayune. Upama ora gudiken ya ora ditinggal lunga. Lah gudiken perkarane niku oleh ditinggal lungan wis wareg wis mlumana piring ora sida disogi segal ya sarung. Ora kuwi. Masalahe gudiken ora perkara piring. Mbak, maaf, Mbak. Wah. Ngadeg temenanan. Wong sarung niku jenenge pelecehan ya kenyang si anu. Lah pelecehan sing miwiti Mbak Kayune kan masa orang segini banyak kok melumah-melumah. Darane gudiken ora gelem. Kena kemurep bae pegak kok. Kumerep ya mbok diparani mlumah ditinggal lunga. Apa pilih yang mengkurep? Ampun lah nun sewu kula aja ditakoni mawon lah. Iya. Isine ora perkara ditakoni, ya perkara gudeg kuwi. Ndang Kes, tekelen Kes. Kes. Kaya Pak Gondo Suprapto ki lho.
Kesi. Dalem, Pak. Kowe ngaturke pambekti karo Pak Prapto Gondo Cantaka kuwi. Kowe dijajakke siput bola-bali matur nuwun. Kowe mau ya dijajakke karo Pak Sukino to, siput bareng. Nggih, Pak, tapi sing neraske panjenengan dhewe. Lho cangkemmu lho. Mbok Pak Kino ki lho seksine. Wong yuyu ki sak muene iki lho. Kok yo entek lho sakmono. Gek sing dipangan ki malah ora daginge. Kesi ki aneh nek mangan yuyu malah totoke kae. Dagingnya malah diguang. Perawan kok suarane kaya ngono lho gumun.